Kowe iso mangan wareg ya mergo kersane Allah, iso mlaku ya mergo kersane Allah. Kamu itu tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Tuhan. Wale salaka seun ilaman nilta min ridwanillah. Wale salan ora ana iku laka kedue sira apa seun perkara ilama kecuali perkara nilta kang merkule sira min ridwanillah sangi ridane Allah. Kamu itu tidak akan mendapatkan sesuatu kecuali ya nak diridani Allah itu lagi mendapat sesuatu. Nah ora ora ana gunane kabeh. Kowe ning donya sugih pejabat presiden, nak nyatane pun rokok ora ana gunane kabeh. Keren ya nek entuk ridane Allah. Mulane jare Abdul bin Mas'ud nak dilempong innaka karim. Jenengan tiyang terhormat jare Abdul bin Mas'ud. Sok cung yo nak kowe roh aku ning swarga lagi karim. Nak ning donya ora ana gunane mbok arani terhormat, kok nyatane ning neraka wis ra sida terhormat. Dadi engko ya kowe ngundang aku karim nek ketemu aku ning apa? Swarga. Lah nggih to, misale ning donya disebut wabil khusus saibul fadilah, entek ngamek. Kalau tenggo-tenggo syafaate sampai karim mukarram wis macam-macam. Pidato wis angger mubalagh wis paling mulia wabil khusus. Wabil khusus saibul fadilah ya. Muas. Engkang tenggo-tenggo napa? Nasihate. Nak syafaat gak level-e, syafaat gak Nabi tok. Mulane kula niku kula rapati seneng pidato MC lho nak ngelem cek nganti ngono iku lha opo ngono. Niku malaikat bingung kabeh. Piye bahasa kok nganti ngono iku. Wah, Saiful Fadilah bil khusus apa ya, Mas? Sampai tanggane iku bingung. Kono cerita kiai iku misale jenenge Mustofa kan, wae Rais Mustofa. Barang ini santri ini nak menyebut itu al-alim al-alamah Kiai Haji Mustafa. Jari tanggane rohku cilik jenenge Mustafa tok. Tapi nak jari santri ini kok ditambahi alim alam. Jadi dianggap itu ngeleh jeneng. Kena wong awam serepot. Jadi wong alim ditanggo awam. Selama saya anggur santri ini pidato kan nyebutnya kan wabil khusus al-alim al-alamah Kiai Haji kan. Jadi tonggo-tonggo ini kan nganggo nak pidato khutbah kan latihan khutbah nganggo speaker dari tangga. Gus, rohku cilike jenenge ra ngono iku, mok sing guri tok mesti Mustofa tok. Tapi mek santai-santai kok dileh dadi ngono. Kacau. Kasus tok wong awam wis. Wa annaka nittaqaitahu fi haqqi wa qaqa sarman duna. Wa anna kalan sak temne sira ini takoitahu lamun takwa sira ing Allah fi haqqi dalam haqqi Allah wa ko kamu jaga sapa wa ka ing sira sarroman ing elek-elek wong dunahu kang salehane Allah. Lan iki sing penting kula kepengin ngaji bejenengan sing kata-kata niki nggih. Sampeyan kudu syukur nggih, kudu syukur ngaji niku kudu syukur. Dawe ulama-ulama riyen wala yasluhu abdun illa aslahahu bi salahihi siwa. Wala yasluhu lan ora apik sapa abdun kawula. Ora ana critane wong apik illa aslaha kecuali maringi dadi apik sapa Allah bisolahihi kelawan keapiane wong siwahu ing saliyane wong iku. Ora ana kamuse wong apik ra iso ngapikno wong liya. Nggih ora ana kamuse wong apik ra iso ngapikno wong liya. Dados misale ana wong alim duwe ilmu baru kae diulangno yang ndak tahu menjadi tahu. Taruh saja misalnya paling gampang ngeten nggih. Ya apik itu kelas-kelasan. Misalnya mukmin. Sama nuju jadi khawarij. Ora tak aku murid dunia akhirat nak dadi khawarij. Apik ku kelas-kelasan. Apik pertama adalah mukmin. Wes ora saleh lah, pokoknya mukmin. Ya kula baleni malih ya. Pokoknya mukmin ora saleh lah wis, sijik koruptor lah wis, tukang maling lah, tukang gentul lah. Pokoknya mukmin wis gawa apik. Setidaknya karena bapaknya mukmin itu menjadi kejanggalan bersama kalau nanti anaknya jadi Kristen. Karena bapaknya mukmin senajan tukang copet, misalnya ibuke senajan tukang copet ya mukminah. Paling tidak ada kejanggalan bersama di keluarga situ kalau anaknya jadi Kristen. Sehingga barokahnya mukmin setidaknya tarif dasar anaknya itu ya mukmin dulu, meskipun orang mukmin kelas nopo idi, tidak kelas premium lah. Paham ya? Itu juga soleh, tapi solehnya baru tingkat dasar. Paham ya? Lah apalagi yang soleh nganti jadi ulama, jadi wong lomo. Orang kamu sih misalnya wong sugih lomo, baru kamu sugih lomo yo manfaati wong akeh. Kok bapake untuk rezeki ngurmat anake macam-macam. Nggih to misalnya sampean sugih mempekerjakan orang banyak. Untuk gaji kabeh. Kok bapak sing marat-marat iki nggo dhuwit tok omah nafkahi bojone, anake jajan tok TK, bakul-bakul payu kabeh. Lan elek-eleke barang itu medhit. Medhit itu termasuk iddikhar. Dalam fatwa ulama di antaranya medhit napa? Iddikhar. Orang punya uang nggak sering ditransaksikan itu dalam agama dikritik. Meskipun dia sudah zakat.
Karena tidak ada transaksi. Coba sekarang Indonesia kroso. Sekarang kebijakan negara sekarang itu kan hemat. Baru kayak hemat gak ada transaksi, malah lesu dunia. Paham ya? Itu termasuk yang dikritik agama, iddikhar itu dikritik. Loh gitu, misalnya kayak cah TK itu jumlahnya 50 itu kalau satu hari semua jajan 2.000, berarti ada transaksi 100.000. 100.000 itu kalau ada pedagang 5, semuanya ngambil laba 20.000 kan setiap ibu-ibu atau pedagang di TK itu laba 20.000. Paham kira ngono nggih? Artinya karena ada transaksi ibu-ibu ini dagang di TK iso pulang bawa laba pinten? 20.000. Tapi gara-gara teori ekonomi hidup efisien, nang omah wis mangan, di kulkas juga jajan banyak. Cah TK ora dikai dhuwit. Apa meneh sing engkek muni gak steril di dalam macam-macam gitu. Enggak ada transaksi kan, berarti ibu-ibu udah bisa dagang kan? Itu kacau. Ngan rata-rata wong iri itu anake bodho-bodho, pancen niku menyalahi sunat ora oleh ngono paham nggih. Lah nyimpen ora oleh kemudian ra duwe malah ora oleh. Mergo malah ora transaksi. Kalau terus melete sing melarat-melarat nyimpen ora oleh, tapi kelebihane wong nyimpen setiap saat iso ngluarno. Lah nek omah malah iso ngluarno blas. Makanya yang dikritik agama termasuk tidak sekedar medit tapi nopo iddikhar atau ikhtikar. Dulu zaman dulu, ini kalau nggak percaya tanya Gemis bah. Kalau dulu zaman ulama dulu yang diharapkan hanya filkut Gemis, yang makanan pokok. Tapi sekarang di ekonomi modern orang sadar semua ada harus apa? Kut. Meskipun uang kalau disimpan juga ada. Baik. Nah, yang boleh itu hanya disimpan sebagai kutul hayat. Misalnya saya sebagai pengusaha, saya punya backupan uang harus 1 miliar. Nggak apa-apa, asal saya juga mentransaksikan 1 miliar. Jadi misalnya kamu nyimpan uang 1 miliar boleh, tapi kalau bisnis Anda juga mentransaksikan 1 miliar. Misalnya kok Mustafa ini iso semenan piro Mus? 1 juta, berarti kowe kudu nang sekno 1 juta supaya tetap jalan. Sekali orang itu melakukan penyimpanan itu bahaya. Makanya ketika sekarang kayak BI, kayak APBD, APBN, sekarang kan disuruh gelontorkan belanja negara supaya ada transaksi. Kalau nggak ada transaksi ekonomi macet. Itu wis kuno. Dulu agama memfatwakan uang itu nggak boleh disimpan banyak-banyak karena nanti nggak ada apa? Nggak ada transaksi. Kalau ya itu tadi contoh gampang wis ora usah mikir negara keduren. Mikir kayak TK tadi. Kalau anak TK yang tadi berapa saya contohnya berapa? 100 ya? 50 ya? 50 nak belanja 2.000 saja itu ada transaksi 100. Dan itu bagi mak-mak yang di situ sudah untung. Karena ada laba misalnya 20.000. Bayangkan misalnya anak Mustafa boleh sedino jajane entek 50.000, wah malah oke karena boleh sing bengok-bengok paham. Nah itu kalau 2.000, kalau 5.000 berapa sudah coba? Pinten? 250 kan? Mana cara kula? Nak sak kula misalnya anak kula sangu 5.000, sak Mustafa orang mbok sangon iki. Kula berkali-kali ngaji di sini saya ingatkan. Pertama dulu istri saya protes. Mongkus jajan ra dipangane kok dibeli. Ya saya bilang memang harus beli itu sudah ibadah karena bagi bakulnya, bagi penjualnya sudah senang karena barangnya payu. Soalnya cilik ra dipangan keben to yang pitik makhluk pangeran dipangan pitik kok repot. Masa wis dipikir pangeran kowe tok ya pitik barang kamu. Manusa iku ragus, mau ora ana barang mambu ya dipangan disimpen. Ndak baru kaya mambu dipakakno pitik. Tongko nek dadi pitik kok dipangan manusa meneh. Wes pangeran wis pinter ora mbok warai ben wae ya udah. Jangan-jangan bener juga. Lha ya coba susahin ning donya ada mbok pikir lha apa? Pakanan mambu, nek mambu pakakno pitik. Mbok pitike lemu, mbok sebelah mbok pangan meneh. Mulane kene ning alam malaikat mau diguyut tok manusa bahlul maksudnya. Ya siklusnya hidup kan hanya gitu-gitu saja. Kok kowe ora muni alhamdulillah alasan mau mbok coba. Mulane alhamdulillah semono tok. Mulane jari Imam Ghazali, lan ada diung marat, malah penak jari Imam Ghazali. Tapi rata-rata wong ora siap. Wong sugih nak dagangan nanti lintas negara. Lintas negara sing dagangan duwe toko nunggoni toko, sing bisnis lintas pulau numpak pesawat ngalor ngidul. Engkok pangeran mau ngendikan, di antara harta kamu ada hak fakir miskin. Tengok-tengok ning omah dibagi hak e pangeran. Gagah ndiwo gagah wong marat, ora melo kerja untuk jatah. Jatahnya legal langsung ke Allah. Di antara harta kamu ada hak loh bagi fakir. Lah cuma keliru ning Indonesia, tanggam sing sugih ora menisan.
Dadi 2% setengahnya mau sidik. Coba gue misalnya tangganan wong sing 2% setengahnya sampai 1 triliun. Wah, itu zakat pisan kena go modal. Di tonggo sugih lamat-lamat iki zakate zakat fitrah. Mulane dongakno sugih kelas nasional kok zakate ra akeh. Lah iya itu ya. Zakat kan 2% setengah. Berarti nak 1 juta kan 20.000. Nggih. Padahal sak nisab pun namung 20 juta. Mun nanti kalau itu nganggep sak nisab ku 20 juta. Berarti berapa? 20 ping 25 kali pinten? Ini nanti kalau hitung sekitar 600 pinten? 625. Kamu so, sani sop itu mau pinten? Nggih, berarti kan poin ini sobe tijarah nak di rupiah no saiki sekitar 25 juta. Mau nanti kalau hitung saniki lho, juga jeng ben. Ini kan berarti tiap sani sop zakatnya berapa? 625. Lah anak wonge duwe 100 juta Kiai Misbah. Berarti kan 605 kali 4. Gitu nggih. Kan berarti kalau 100 juta kan 4 nisab. Piro mesti hitung terus? 2,5 juta nggih. Itu bulat no 2,5 juta. Nak 1 miliar 2,5 juta kali 10 25 juta kan. Umpama Mustafa tangganan Fuadin sugih 1 miliar terzakat sak nisab. Sak nisabe 1 miliar. Berarti kan sak nisab kali berapa kan? Pokoknya kena zakatnya kan bro 25 juta dikena Mustafa dibangkana wong liya kena IP-ne selawi yuto. Lah anak 2 miliar 50 juta kan. Wah, iku entek salam tempel tahlil miro, Bos. Wih, iku Mustafa ra sampe mimpin tahlil 10 tahun cukup. Enggak, artinya andaikan sugih kelas menisan itu enggak masalah. Sugih nyakang mari repot, zakate mbok 20.000. Ben kula ge sering ono zakat tijarah. Wong sugih-sugih rata-rata kena ya mbok 50.000. Kata kok sampean sugih zakat 50.000. Gus tak hitung mbek utange pokoke zakatku mung 2,5 juta dibagi wong sak desa pokoke kenake wong sitok mung 50.000. Ah sugih ra menisan. Ki aja sowan aku nak rung sugih kelas nasional ngel-ngel wong. Ngel-ngel wong ngene akhire kan. Berarti nak 1 miliar kan 20 juta. Lah ana saiki misale kados Abu Rizal Bakri tulisane sing resmi donyane 63 triliun niku zakate piro? Kowe nak di zakati wong sugih blegedu mbek wong sedengan. Wong sugih blegedu. Ndak ini dihitung saja, sebetulnya enggak masalah. Mulane dongakno nak sing seneng zakat tuh dongakno sugih ben dadi akeh. Lah nak sugih ngono-ngono tok repot. Nyakang maksudnya, 50.000 kan entek. Paling gue bakmi semelarat suwi ra tau bakmi terus 50.000 gue bakmi. Kok kasusnya BLT. Terus warung bakso entek, kabeh warung entek, mereka orang langsung mulai langsung marung. Aku lho kata santri-santri ini bapak sing di warung. Seneng Gus kalau ada bagian BLT piye? Wah, warung cepet entek. Lah piye? Mah bapak anu ora ono sing langsung mulai Gus marung sik sementing. Di sini wala suhu abdun illa aslahawu bi salahihi napa? Siwa ora ana kamuse wong saleh dhewean. Mesti orang saleh itu membawa kesolehan orang banyak. Ya tadi misalnya wong alim baru kayak dekne alim ilmune disebar, baru kayak wong sugih dunyane disebar. Mulane sing bangga. Tapi yo waliane wala yafsudu abdun illa afsadahu bi fasadihi ghaira. Wala yafsudu lan ora rusak sapa abdun kawula illa afsada. Kecuali maringi kerusakan sapa Allah bi fasadi rusak ahad ghairahu ing saliyane ahad utawa liyane abad. Wong nak rusak mesti ajak-ajak. Dong, mau rusak mesti aja. Ono bangkrut itu gara-gara diutang wong ra nyaur. Akhirnya bangkrut. Anake melok rapati entuk wesel, mergo bapake bangkrut. Gara-gara bapake dibodoni wong. Lah pokoke walhasil wong rusak ya mesti ajak. Begitu juga misalnya mufti sing sesat menyesatkan. Ilmune pas-pasan fatwa. Akhirnya sesat dan menyesatkan. Jadi dalam dunia ilmu nak ora alim alama sing ikhlas sesat menyesatkan. Dalam dunia harta kalau tidak dikelola secara baik yang akan merusak yang lain. Melarat ya sama, kemelaratan sing dikelola wong fasik. Kasus PKI kan gitu kan. PKI itu pahamnya kan paham bela kaum buruh, mau bela wong melarat. Nah darani wong sugih itu berjuwis, penghisap. Darani kiai napa? Menghisap. Akhirnya darani kiai jadi kayak ketua preman, tengok-tengok ning omah anak gue setor dari kurang ajar tapi. Iya dulu PKI itu begitu. Orang kaya itu berjuwis, penghisap. Dia tengok-tengok di rumah, pekerjanya kerja, petani tebu. Nanti kalau panen, diambil majikannya,
pekerja hanya dapat upah. Kiai juga gitu, udah ikut kerja untuk salam tempel, jadi dianggap kayak ketua nopo preman, ketua geng. Sehingga pertama yang disakiti PKI dulu itu Pondok Lirboyo. Makanya Gus Maksum itu sampai belajar jaduk gara-gara kecilnya Gus Maksum itu menangi Pondok Lirboyo diinjek-injek PKI, terus dia ini dendam terus kepengen jadi wong jaduk. Akhirnya bisa dipagar nusa macam-macam. Memang arah sejarah. Mau kancane ibu kula riyen mondok teng ngene Rejoso. Dia kenal sampai keluarga kula. Itu kan tadi melarat-melarat dhewe tapi melahirkan paham yang salah, yaiku nganggep wong soleh-soleh sing wayahe diangkat pangeran dianggap bisa. Jadi kadang wong melarat tuh luwih ngeri pahami, karena kalau dimasuki paham sing macam-macam, paham ya? Itu jadinya macam-macam. Mulane Nabi yo ngelingno afatul mal ge kathah, tapi afatul fakri ge napa? Kathah. Dadi Nabi ngelingno bahaya kaya ge dilingno Nabi, bahaya miskin ge dilingno Nabi. Sampai bahaya miskin Nabi nate ngelingno kadal fakru ayakuna napa? Kufra. Nggih nyatane tenan dalam konteks Indonesia dulu, paham-paham kiri itu rata-rata alasannya membela kaum napa? Kaum napa miskin. Mulane sing hati-hati, mulane wong apik mesti ngajak apik liyane, wong rusak nggih mesti ngajak merusak napa liyane. Fa'adauka mongko te pira-pira musuh sira min nafsika sange awak dhewe sira iku toba iuka. Iku pira-pira watak sira asayatu sing elek. Musuh sejati ya watak sing elek iku. La wa auliyauka utawi kekasih sira min nafsika sange awak dhewe sira iku toba iuka. Iku pira-pira watak-watak sira alhasanatu kang bagus. Jadi kekasihmu ya watak-watak sing apik, ora usah bakal wong liya. Musom sing sejati ya watak sing elek, galam sing sejati ya watak sing apik. Faqatil mafika min dzalika bi ba'din wa qatil a'da'aka bi auliyaika. Sebab iku watak sing elek kudu mbok perangi mbek watak sing apik. Ya misalnya sampean termasuk wong sing sombong, gengsinan. Ya gengsinan digo sing apik. Artinya misalnya nyalami templek kiai 50.000 kowe wong sugih, wah gengsi ya. Minimal 200.000 ya kan dadi apik. Ojo kok gengsinan kok separuh-separuh. Terus kiai-kiai desa iku gengsinan tapi separuh. Alhamdulillah kata kula elingno tobat. Kalau tiap ngaji tak elingno do tobat. Kiai desa iku kacau tenan. Ya wis mung kode tobat. Kadang tahlilan kok Mustofa kan paling 20.000. Tarife ya Mas. Lah kadang tapi nek Mustofa ora ngono, alhamdulillah ora ngono. Kiai kan sering jagongan. Gak kasil Gus, kiai teng Jawa Timur kiai cilik lah ora ngarah lesu. Nek teng Jawa Tengah repot. Tapi ya kok repot. Lah kiai nang sangone 20.000 Gus, dik 20.000 go apa? Jare kiai ini ku kode kula. Kowe ora gunane dik 20.000. Lah ya dik 20.000 entuk apa Gus? Zaman ngene kok ana wong nyalami templek 20.000. Nek ora gunane gak ana wong, ora ora gunane kok mbok simpen namne. Ora iku lumayan kan nggo rokok, lha berarti ora gunane blok-blok amne. Nek omong sing apik amne ngono. Dadi nek sombong sing menisanke nek ora roh gunane dik 20.000 kok ana wong. Kak ana wong sing ora gunane. Paham? Mulane kena diundang ning kabupaten, kadang kiai-kiai dikumpulno terus sangon 50.000 ora usah gremeng. Kiai jangan 50.000 go apa, nek ora gunane dikene wong. Lah nek ora gunane yo simpen. Paham ya? Ya itu bahasa manusia, cek goblok ora gunane kok disimpen. Oleh malaikat ora guyu piye. Munamuni kiai jagani 20.000, seguduk 20.000 kena go apa? Malaikat yang lain guyu kabeh lho ternyata tidak tahu gunanya tuh. Tapi kok disimpan. Tapi sini nak ora gunane kayak no. Wah, mulai saiki sing gremeng-gremeng ya dilatih. Sekali ora gunane kayak wah. Mun nggih tobat guys, setuju nggih. Paham lah nak kowe kok gunane ya simpen tapi ora usah ngomong ngono kan. Kulo ki sering tak kok. Nah terus jenengan suti kok. Nah aku wis wong pinter, 20.000 ya ora gunane dadi tak simpen. Lah kok nak tak kene wong ya berarti gunane dikene wong ngene. Kulo sering ngimami jenazah ngono ya semacam-macam latihan. Ono sing nyalami templek 100.000, 50.000 macam-macam. Tapi kulo nu gak ada kanca ulama, tak lem tenan. Teng daerah kulo niku ya banyak lah. Mun sing adan ibadah ngaji ibadah. Mas bagian kiai iku ya ana adan mandek dijawab, tapi ra kuat suwi, sebagian ya tetap ngaji. Mergo padha napa? Ibadahe.
Keadaan zaman akhir nganggo speaker. Speaker iku sing adzan pirang-pirang. Nah, sekali buat jawab itu, leren orang sing adzan meneh. Repot keselen ya. Malah nak ngaji ya. Sementing saingannya ngaji padha api. Coba adzan mbok saingi nyanyi itu. Aku lo kan diatas nak disalami dari tiang niku wis nomor 1 tak pikir nggih tak nggih sedekah dan nggih persiapan udah persiapan apik. Suatu saat saya itu di sana kan banyak yang kultus saya. Jadi kata tiang wasiat mati ya semua mati ngel-ngel wong wasiat pokoke kok sing imami Gus Bah ke siapa repot wong mati-mati ngel-ngel wong. Daya toko-toko sing kultus-kultus ya toko desa, toko kula macam-macam. Nah, itu saya jejer sama seorang ulama itu lucu. Pas itu disangoni itu sekitar wong-wonge sugih terus sadar sangoni 500.000. 400.000 terus itu. Tapi ini tontonan menarik tenan. Walhasil baru dibuka 500.000 itu dibalekno. Misalnya anaknya Mustafa celuk, "Cung rene, cung Mus, rene." Kakek ya anakku nyolati tok mbok sangoni 500. Dibalekno 300.000. Dadi ono salam templek susu. Ya kono ning donya ngono iku. Dadi ya ora wong zuhud nganti ngono. Tapi pangeran ya nguji manusa tenan. Baru kayak nyusui iku malah entuk 10 juta. Gara-gara terus keluarga iku sidang. Kiai kok apike ngono. Biasanya kiai sangone akeh kan seneng ra tau susuk. Gang pirang-pira dikirimi 10 juta sebagai penghormatan mbek susuk 300. Tadi akhirnya ada. Alhasil Pak. Jadi ya malah Mustafa kadang-kadang nyusui. Nak menawa rapat keluarga. Orang salam tempel kok susu. Pangeran juga wong ditektir duwe. Semacam ini. Kalau niku mun gak ada order kata yang sing wasiat ngoten wong serepot. Nah niku sebagian mun di wedhus kata. Niku ora mati-mati. Niku anake nak adol wedhus pamit kula. Gus riyen wasiate mak niku nak mati, wedhus niku kuatah. Kan ngedol kan nyukakno jenengan. Tapi keluarga sering butuh, sering kula dol. Setamu iki, iku mam nak mati-mati. Saya di saiki kurang mati. Jadi kiai udah repot. Repot. Tapi sementing aja muni ora roh gunane, Pak wis. Mengko mari malaikat jangkar. Wong ora roh gunane kok dicek. Mun ge mau di ping 7 mengke niki pokoke tiap ngaji mau nggih diayati tenan nggih.